Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi taslima bi qadri madhamatiz zatika fi kulli waqtin wahin. Masyarul muslimin muslimat jamaah pengawasan Masjid Al-Huda Surabaya RT 21, Masjid Al-Ukhwah RT 22, Masjid Legowo Darussalam RT 23, rahimakumullah. Semoga langgeng rumiyin tansah kula dherekaken ngunjakaken ros muji kelawan syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala bilih dumugi dalu menika kula panjenengan tansah pinaringan kesehatan, kesarasan, umur panjang katite saged sareng-sareng makempal manunggal wonten ing Masjid Al-Huda menika dalam rangka nindakaken pengajian rutin saben-saben malam Jumat. Bertepatan menika malam Jumat wage pas giliran kula. Jane Jumat wingi niku jatahe Di Aziz iki kon ngisi kula melewat dobel. Berturut-turut berarti kok amplope kandel kok. Ya Allah kula nuwun gesang ingkang istiqomah. Ya Allah kula nyuwun benjang pecah husnul khatimah. Selawat sholatullah ala toha sholatullah ala yasin. Nyuwun dhateng ngarsa dalem Gusti Allah mugi kula panjenengan sedaya pinaringan iman Islam istiqomah ajeg jejeg runtut anggenipun nglampahi ngibadah. Bapak Ibu, alhamdulillah Allah tasih paring nikmat arupi nikmat keimanan, nikmat agami Islam. Kasunyatan kula panjenengan anggenipun ngraso agama Islam yahono dubugi yahene tasih saged ajeg jejeg runtut anggenipun nindakaken ibadah. Niku nak mboten pikantuk pitulunganipun Gusti Allah, boten pikantuk hidayahipun Gusti Allah, mokal kula panjenengan kersa nglampahi ibadah. Pramila kula panjenengan monggo dipun kathah-kathahaken syukur dhateng ngarsa dalem Allah. Dipun kathah-kathahaken matur nuwun dhateng ngarsa dalem Gusti Allah. Niku pendak enjing kula nate ura-ura puji-pujian enten Masjid Legowo. Gusti Allah kula nyuwun ngapura
Gusti Allah kula nyuwun ngapura. Kula panjenengan nglengganani dateng Gusti Allah bilih manusia hidup di dunia itu pasti selalu nate tumindak dosa. Nate mboten Bu jenengan tumindak dosa? Nate kerep ajeg apa malah bendina? Nah, sering kali kita berbuat dosa, baik yang kita sengaja ataupun yang tidak kita sengaja. Lah menika pramila kula panjenengan nyuwun istighfar dhateng Gusti Allah. Sekathahing dosa kula dosa ageng kelawan ingkang alit. Dosa-dosa yang besar contohnya napa? Syirik. Panjenengan nggadahi keyakinan nak obat, nak tombo, nak rizki iki mergo sangka hasil usahaku tok. Nak obat iki mergo aku cocok jodoh mertombo nyangone Pak Dokter A, Pak Dokter B, Bu Bidan A, Bu Bidan B, tanpa campur tanganipun Gusti Allah. Lah niku saged ndadosaken dosa ageng, syirik, mergo nggadahi keyakinan bilih obat niku ingkang anjalari sehate kula panjenengan, bilih dokter niku anjalari sembuhnya sakit kula panjenengan. Niku menjadi dosa akbar, dosa gede. Pramila kula panjenengan nglengganani bilih sedanten kala wau awit saking pitulunganipun Gusti Allah lumantar obat, lumantar dokter, lumantar bidan, wong pinter, mbah dukun, Pak Ustad lan sanes-sanesipun. Lah niku pramila kula panjenengan kedah nglengganani kelawan ingkang alit. Contone ngrasani, alah wahid meneh. Monggo Jumat wingi sing ngisi wahid kaya jan ora ana liyane ngono lho. Jer wahid jelek wis prejengane rambut jaji, isine ramutu, dibolan baleni wae. Lah jenengan isi kiambak napa pripun? Lah pripun melih ya eneke ya iki ya. Nggih to, timun wungkuk jaga imbuh, daripada tidak ada yang mau mengisi. Nyatane dipun tawarke Pak Lurah ya Pak Lurah mboten kersa, dereng persiapan. Nggih to, kula isi sak enten-entene. Boten wonten ingkang saged ngapura, boten wonten ingkang saged ngapura. Tidak ada yang bisa memberi ampunan secara sejati kejawi namung Gusti Allah. Kula jenengan nggadahi dosa karo manungsa, padane kula gadah dosa kalih panjenengan. Mbok Di, Pak De, sepurane pendak bodho nika kula sowan dalem jenengan. Mbah, sepurane Mbah kula nyuwun pangapura. Saat itu panjenengan paring pangapura iso bisa, tapi nanti beda hari beda bulan ampunan jenengan pun hilang gara-gara jenengan nderasa gething
karo tiang ingkang nate nyuwun pangapura kalih panjenengan. Jenengan boten tulus anggenipun maring pangapura. Yo tak tampa. Yo ning sesuk neh ditenono ya. Ora tak sepura. Enten boten ngoten niku. Niku nak karo menungso ketoke ana ngarep ana ya munduk-munduk. Ya Le, ya Nger, ya tak sepura ya. Sepira dosaku ya paringono pangapura. Kaya ya. Nggih Pak Wahid sami-sami. Ngono kuwi. Ning nak mburi, walah rasuti. Ngoten niku. Karena kita minta ampunnya kepada manusia. Saat itu kita bisa memberi ampunan, di sisi lain kita undat-undat kesalahane. Saged mboten ngoten niku terjadi? Saged. Sebab kita memohon ampun kepada manusia. Boten wonten ingkang saged ngapura, boten wonten ingkang saged ngapura. Sanesipun Gusti Kang Maha Agung kang ratoni sekathahing para ratu. Beda kalau kita memohon ampun dumateng Gusti Allah, walaupun dosa kita besar, agung, nate tumindak syirik, nate nyembah berhala, nate percaya karo benda-benda keramat, percaya karo gunggon Tuhan. Angger ana manuk prenjak, enek rezeki cah. Angger ana swara gagak, manuk mrit gandil, sapa cah sesuk sing arep mati? Aku wingi setuk pirasat. Lah ngoten niku. Percaya karo gunggon Tuhan, percaya karo menungso, niku nyebabaken dosa ageng. Pramila kita lajeng istighfar nyuwun dhateng Gusti Allah, sebab namung Allah ingkang saged nampi sedanten kesalahan kula panjenengan. Sae kesalahan ingkang dipun sengaja menapa dene kesalahan ingkang boten dipun sengaja. Baik kesalahan tempo dulu atau kesalahan saat ini, Allah dengan lila legowo rela mau menerima taubatnya hamba-hambanya selagi nafasipun dereng dugi tenggorokan. Saderengipun kula panjenengan sentik-sentik, saderengipun kula panjenengan ajal, taubat kula panjenengan dipun tampi dening Gusti Allah. Boten wonten ingkang saged ngapura, boten wonten ingkang saged ngapura, kejawi namung Gusti Allah. Awit Gusti Allah nggadahi sifat kang kagungan, sifat Rahman kang kagungan, sifat Rahim ingkang gadahi welas kelawan asih. Welasipun Gusti Allah sumebar dumateng kawulanipun, baik yang beriman ataupun yang tidak beriman, sedanten pinaringan rizki dening Gusti Allah. Dijatah rizkine, ananging kasih sayangipun Gusti Allah tumuju dumateng kawulanipun ingkang
beriman. Lah niku ingkang bedakaken pramila kula panjenengan lajeng ndonga niku wau kang kagungan sifat Rahman, kang kagungan sifat Rahim. Pramila kula panjenengan wiridane ya Rahman, ya Rahim, ya Rahman, ya Rahim. Monggo dipun kata-katai maos niku. Ya Rahman, ya Rahim, ya Rahman. Supados pikantuk welas asihipun Gusti Allah. Ngoten nggih Pak Bu nggih. Pun dong nggih. Pun saniki kula tambahi materine. Tip supados kula panjenengan awet sehat. Awet napa Bu? Pengen boten jenengan? Pilih awet sakit napa awet sehat? Awet sehat. Tips nomor 1. Setunggal, bangun pagi sebelum sholat subuh. Bangun pagi napa Bu? Saderengipun manjing subuh. Insya Allah saderengipun Pak D Joko mengumandangkan takbir, nak masjid tengah niku pun nyetel tahkim as-sholah piye kae tahkime subuh niku. Lah niku piye tahkime lali aku lagune. As-sholatu wassalamu alaik. Lah niku jenengan tuwungu niku kurang 10 menit biasanipun. Nak masjid etan niku angger enten tit tit tit. Lah niku berarti kurang 10 menit. Mangke let sedelo Pak D Joko azan, begitu Pak D Joko rampung kula sambung azane king legawa. Mangke disambung Mas Tono mriki masjid tengah niki. Lah diusahakan Bapak Ibu panjenengan wungu menawi saged saderengipun manjing subuh. Syukur jenengan jam 3 pun tangi gasik, wungu, siram, sholat lail. Sak candake minimal 2 rakaat, maksimal tidak terbatas. Saakeh-akeh. Menika nomor setunggal, tangi gasik, tangi risik. Nomor kali, remen jalan kaki. Napa Bu? Melampah-melampah. Kula bar subuhan, bar kawetan, 4:30 tekan ngomas, persiapan sih minum 2 gelas, salin kaos, celana training, cekeran, jalan-jalan. Kosoritan kula meniti. Jam 4:30 kurang 5 menit wetan tekan Jipangan mentok tugune mentok patung ngaler Curaken. Perapatan Cakren Wilen, patung Pak Tani ngaler metu Keringinan, ngilen metu Gedong, ngarep Masjid Gedong mampir Tumbas Jenang, 12 ngidul wetan pun tekan ngomah jam 5, sok 5 seprapat, 5 10 leren delo. Terus persiapan ngantor tindak sekolah. Lah niku diusahakan panjenengan sering jalan kaki. Niki ya panjenengan tindak mriki kok ndelalah omahe gur kidul kono rene numpak pit motor, Pak. Kesel nak le mlaku, ya kebangetan. Nak saged jalan kaki cekeran. Niku pendak esok dipidake nggen lemah. Sakniki aspal kabeh, kula pilih sing aspal. Cekeran sosok ya nak lagi kurang bejane niku ngedak krikil niku senut wonten niku 2 minggu dereng mari kok Bu. Neng-nenge dereng mari. Ning suara apa-apa wis diniati. Ya mula nak ibu-ibu ya cekeran. Ngangge sandal sing empuk nak. Nak kula luwuk cekeran, mula sikil kula do kapalen.
kuning-kuning kabeh kapalen. Lah niku jalan kaki. Soalnya kula ya ora pekerja berat, soalnya ya diimbangi karo obah awak. Di samping niku teng badan metabolisme ben lancar, metenge ya ben ora buncit. Ben rada langsing. Niku nomor 3. Remen poso sunah Bapak Ibu. Monggo ingkang panjenengan kulino nindakaken poso, syukur poso Senin Kemis. Nah Senin Kemis kekerepen ya poso Yaumul Bid tanggal 13, 14, 15 setiap bulannya hari-hari tanggalan Jawa niku Zulhijjah. Niku remen poso mboten Bu? Enten tesih ibu-ibu enten tesih nindakake poso sunah enten mboten? Mboten enten, mboten napa-napa. Pun sepuh Mas. Wis tuwa ngaku nak sak bedhog ora tak pakani weteng kuting klilit mboten napa-napa. Ngamal niku akeh tunggale. Ora kudu poso sunah. Nak kaya kula saya tak genjer terus kula insyaallah tasih. Nomor sekawan Bapak Ibu, mengendalikan emosi. Napa Bu? Mengendalikan emosi. Emosi niku cepak muringe. Jenengan saya selat sepuh, saya tua niku belajar mengendalikan emosi. Kula dhewe ya belajar. Wah, emosi muring-muring ora beneran karo murite. Ngono kuwi ya dikandani ranggugu wonten iki saya pengine kemropok, pengine miso-miso. Ning ya belajar. Astagfirullah, sabar ngoten niku. Mengendalikan emosi. Sebab emosi kalau dituruti tensinya menjadi naik. Nak delo-delo cepak muringe tensine munggah, nabrak saraf dadi stroke. Dados napa Bu? Stroke. Dadi wong stroke nika berawal dari orang yang suka marah-marah. Coba jenengan bendina uring-uring ora dilongkas genep setengah tahun ngoten nak mengke stroke. Nggih to awake mancing kabeh. Lah niku mula panjenengan tingali tiyang kok stroke pasti jenengan tangleti garwane putrane. Nggih Pak, niku bapak niku seneng uring-uringan, ibu niku remen uring-uringan, itu pasti itu. Karena nabrak syarat-syarat terus yang pediot nih. Stroke. Mula ampun uring-uringan nggih Bu nggih. Disetel kendo, nyante. Nak pengen seneng pengajian ya tindak pengajian. Seneng pit-pitan pendak enjing pit-pitan. Remen lari-lari pagi ya lari-lari pagi. Panu Mas Wahid, aku senenge karaoke ya karaoke ngoten mawon. Ten ngomah nyetel tep bianter karaokenan. Wis diarani Wahid kae lagi stres kae esuk-esuk dangdung-dangdung ora apa-apa. Golek seneng kok. Daripada stres nggih to. Lah ngoten niku. Nomor gangsal Bapak Ibu terakhir, jangan pendendam, hindari duweni sifat dendaman. Dendam niku basa Jawane napa? Apa? Ya dendam. Nak jenengan nate dipiloro wong liya, disakiti hati orang liya, orang lain boleh jadi nak kelingan niku teng ati keloro-loro, kesuduk-suduk, kesundul-sundul, teng ati teng celkit, neng nak jenengan pikir delok atine engko dadi loro Bu, dadi liver kowe engko. Mriki dadi mangkel mendongkol, nggih mboten? Angger bengi turune klisak-klisik. Jane iki tak seko barang lho Pak Wahid. Bu, jenengan mesti menggalih. Wis tak seko, tak kei obat. Tak periksake yang dokter spesialis, dokter spesiater, psikiater apa? Niku Bu, jenengan mboten gadah napa-napa. Oh, berarti kowe duweni rasa dendam. Dendam karo tangga,
karo musuh, karo bojo, karo anak mantu, karo konco bisnis, gara-gara dihapusi. Bisa jadi kita itu dendam, boleh, tapi sesaat mawon. Ampun disambung-sambung, mengke teng ati mriki ndak mangkel. Nak mangkel nu teng dodo sesek, turune ora penak, ora jenak. Nate mboten Bapak Ibu ngrasani teng dodo teng mriki besesek mangkel. Nate mboten. Insya Allah mboten nate, wong niku wong atine jembar kabeh. Allahumma nak kula nate Bu. Wah, teng mriki niku tak demek niku. Aku ki ngopo ya kok besesek mangan dadi ora enak. Turu ora jenak, nyambut gawe ora maksimal. Pramila monggo Bapak Ibu sareng-sareng kalih kula menghindari niki wau, ngolah rasa, ngolah jiwa. Sing saged nggih jenengan piyambak. Kula gore esoe kondo-kondo ajak-ajak ning prakteke kembali ke diri kita masing-masing. Kupat duduwe santen menawi kula lepat nyuwun pangapunten, numpak kijang bocor ping kalih mugi benjang saged kepanggih malih. Bibi surip tuku klobot, petok encik tawa roti, wong urip pancene ya abot, mula ayo becik sing ngati-ati. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Nasrun minallah fathun qarib, fastabiqul khairat. Wa akhiru da'wana assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.